Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi amin. Thumma ba'da dzalika. Nuli ing dalem sakwuse mengkono. Maridho lara sapa Brawijaya Prabu Brawijaya. Maradhon kelawan lara musminan kang suwe. Qad a'ya kang temen mayahake. Kang temen membuat tidak berdaya. Al-atibba'a ing pira-pira dokter apa ilajuhu mengobati penyakitnya. Faqala nuli ngucap lahum maring Brawijaya sapa al-kahanatu pira-pira dukun. Innaka setuhune sira iku latabrau ora bebas sira min maradika saking lara sira hadaya iki marad illa bi antangkiha angin kelawan yen to nikahi sira hadil mar'ata ing iki wong wadon allati kang ismuha kang utawi jenenge allati iku wandan kuning seiring dengan perjalanan waktu dikisahkan suatu ketika Prabu Brawijaya sakit apa di teks ini tidak dijelaskan tapi yang jelas maradhon musminan. Apa itu maradhon musminan? Yaitu sakit yang lama. Dan cenderung untuk terus bertambah sakitnya. Ini maradhon musminan. Sehingga di dunia modern, maradhon musminan ini disebut dengan kronik diases. Anehnya, sakit ini qad a'yal atibba'a ilajuhu. Dokter tidak berdaya untuk menyembuhkannya. Artinya apa? Pengobatan secara medis yang dilakukan sudah tidak berhasil. Berpikirlah untuk beralih metode pengobatan lain. Akhirnya yang dipilih adalah al-kahanah, jasa supranatural, pengobatan non medis. Faqala lahu al-kahanah. Siapa itu kahanah? Kahanah itu kalau merujuk pada makna mu'jam, kahanah itu adalah bentuk jamak dari kata kahinun. Apa itu kahinun? Artinya adalah al-mudda'i bima'rifatil asrari wal mustaqbali i'timadan li akhbaril jan. Yaitu orang yang mengaku mempunyai kemampuan mengetahui al-asrar, rahasia di balik sebuah kejadian, dan mengaku mempunyai keistimewaan dan kemampuan mengetahui sesuatu yang akan terjadi. Ini kahin. Tapi dengan bantuan jin. Kahanah ini memberi resep, memberi saran kepada Brawijaya, nek kowe pengen mari raja, kamu harus mau menikah dengan wandan kuning. Kemudian siapa wandan kuning itu? Wa kanat lan ana sapa wandan kuning iku min dana ya ra'aya. Iku min dana ya ra'aya saking pira-pira asore rakyat, artinya dari golongan rakyat jelata. Kopi khatan tur Allah syauha atur banget ternyata wandan kuning adalah perempuan dari golongan rakyat biasa. Elek pisan. Ini wandan kuning, buruk rupa, sangat jelek. Ini wandan kuning, jenenge raja, ganteng, duwe akeh, punya kekuasaan. Fakarihat nulis sengit ha ing wandan kuning op sapa nafsu Brawijaya awake Brawijaya. Anggite ya emoh. Menikah dengan wandan kuning anggite ya emoh. Walakin lan tetapine roja usyifa utawi harapan besar untuk sembuh, utawi harapan sembuh. Ya toru iku boncongake apa roja usyifa bi Brawijaya kelawan Brawijaya ila nikahiha maring menikahi wandan kuning. Karena sudah tidak ada pilihan,
atau fi halatil ittirar, tidak ada pilihan lagi untuk sembuh harus nikah dengan Wandan Kuning. Akhirnya piye-piye Brawijaya menikah dengan Wandan Kuning. Ini pernikahan kelima karena diceritakan di atas Wandan Kuning, sebelum Wandan Kuning ini Brawijaya sudah menikah dengan 4 perempuan. Pertama Mertaningrum, punya 3 anak. Di antara anaknya namanya Lembu Peteng, menjadi penguasa Madura. Dengan perempuan dari Ponorogo, punya 2 anak, 1 Betoro Katung, 2 Jaran Penoleh. Dengan putri dari Seksodono, melahir Aryo Damar, jadi penguasa Palembang. Yang keempat, kawin lagi dengan seorang putri dari kerajaan Cina, lahir Raden Fatah. Berarti dengan Wandan Kuning ini pernikahan yang kelima. Tapi ini pernikahan yang tidak diharapkan sebenarnya. Nuruti karepe dukun. Falam manakaha. Mongko ing dalem semangsane wis nikahi sapa Brawijaya ha ing Wandan Kuning. Wa madat lan wis liwat apa salasu layalin 3 pira-pira wengi. Khofa mongko enteng apa maradhu lorone Brawijaya. Falam yamdi mongko durung lewat apa illa muddatun nanging mangsa yasiratun kang sithik. Kata Sufya hingga sembuh sapa Brawijaya min maradhihi saking lorone Brawijaya. Wa adalan bali sapa Brawijaya kamakana kaya oleh ana sapa Brawijaya. Tenan sarane dukun dituruti iki mandi. Artinya apa? Pasca pernikahan, 3 hari pasca pernikahan sudah mulai menunjukkan tanda-tanda perbaikan. Lorone wis enteng, bahkan gak pakai lama atau GPL, Brawijaya sembuh total dari sakitnya. Tsumma hamalat, mbuh piye Brawijaya lanang, Wandan Kuning elek lah yawe, dok. Akhire ya tsumma hamalat. Nuli hamil sapa Wandan Kuning minhu saking Brawijaya biwaladin kelawan anak. Falamma tamat mongko ing dalem semangsane wis sampurna apa asyhuru hamliha, bulan kandungane Wandan Kuning atau usia kandungane Wandan Kuning. Wadu'at mongko nglahirake sapa Wandan Kuning waladan dakaron ing anak lanang hasanal wajhi kang bagus wajahe. Fasammahu Brawijaya. Nuli memberi nama ing walad dan dakaron sapa Brawijaya. Biraden Bondan Kejawen kelawan Raden Bondan Kejawen. Dari pernikahan dengan Wandan Kuning, akhirnya lahirlah seorang putra yang sangat ganteng, hasanal wajhi, yang rupawan, yang diberi nama Bondan Kejawen. Jadi Bondan Kejawen ini anak dari Prabu Brawijaya. Kalau anak dari Prabu Brawijaya berarti Bondan Kejawen ini dengan Raden Fatah saudara. Dengan Aryo Damar juga saudara. Dengan Betoro Katung juga saudara. Jadi saudarane rojo-rojo tok. Wong ancene anake rojo, cuma tunggal bapak lil ab. Wa ing dadalika lan ing dalem nalikane mengkono, artinya apa? Ketika lahir seorang anak dari pernikahan dengan Wandan Kuning, istasyara merasa malu sapa Brawijaya bil khaya kelawan isin min wazara'i saking pira-pira menterine Brawijaya. Wa khosoti dari memlakati hilan orang-orang khusus dalam kerajaan Brawijaya. 5 karana perkara anau setuhune kelakuan iku wuli dadi lahirake kedue Brawijaya mintil kalmar atidani ati saking mengkono wadon kang asor alqobi hati kang Allah asyauhai tur banget eleke. Fa akhrajan uli ngetokake sapa Brawijaya ha ing mar'ah, maknane bojone Wandan Kuning nggih, wa waladaha lan anake mar'ah min daril mamlakati dari kerajaan. Wa wada'alan menaruh sapa Brawijaya huma ing karone, maknane ibu sak anake
inda rajulin ing dalem sandingi wong lanang minal falahina kang saking pira-pira petani ditaruh di mana fi qaryatin ing dalem sebuah desa yuqalu kang diucapake laha maring qaryah apa karang jambu karena malu akhirnya istrinya yang dari kalangan rakyat jelata dan buruk rupa ini dikeluarkan bersama anaknya, dikeluarkan dari kerajaan, ditaruh di sebuah desa namanya Karang Jambu. Dititipkan siapa? Dititipkan pada seorang petani. Fanasya'a. Nuli tumbuh. Sapa dzalikal waladu mengkono anak. Maknane dzalikal walad adalah bundan kejawen. Fitil kal qaryati ing dalem mengkono desa hatta syabah hingga dadi pemuda sapa dzalikal walad. Kecil sampai pemuda di Karang Jambu. Ini bundan kejawen. Watasama dan memakai nama sopo dzalikal walad bil lembu peteng kelawan lembu peteng. Berubah nama menjadi lembu peteng. Jadi harus difahami siapa itu lembu peteng, bundan kejawen. Siapa itu bundan kejawen, lembu peteng. Wasara. Lan dadi sapa lembu peteng. Visuil khali ing dalem eleke keadaan. Wadhiqil ma'isyati lan rupeke ma'isyah, rupeke pengupo jiwa. 5 krana perkara anau setune kelakuan. Lam yakuni qurana lahu kedue lembu peteng apa kasbun pekerjaan ilal falahata kecuali pertanian. Hidupnya susah. Bundan kejawen atau lembu peteng di desa tersebut hidupnya susah. Keadaannya memburuk, ekonominya tidak mapan. Karena apa? Karena tidak punya pekerjaan mapan. Pekerjaannya cuma petani. Petani pun dia itu adalah hanya anak. Statusnya di situ anak yang dititipkan. Wastahya. Lang rasa izin sapa lembu peteng minan nasi saking pira-pira manungsa. Likoni krana anane lembu peteng kot sore iku dadi sapa lembu peteng minasafilati saking pira-pira wong asor, wong rendah, wa minar ra'ayalan saking pira-pira rakyat biasa. Padahal wa qadistahara lan temen wis kuncara, wis terkenal bainahum ing dalem antarane annas. Apa anahu setuhune lembu peteng iku min auladil Maliki Brawijaya. Iku setengah saking pira-pira anake Raja Brawijaya. Sebenarnya malu. Lembu peteng bundan kejawen jadi rakyat biasa ini malu. Karena apa? Karena dia dengar wis viral di desa tersebut, masyhur di desa tersebut bahwa dia adalah anak seorang raja. Akhirnya fakhazina susah sapa lembu peteng. Lidzalika maring mengkono. Wa tafakkara dan berpikir sapa lembu peteng fi amrihim ing dalam perkarane Anas. Wa malan bingung apa kalbu atine lembu peteng fi audiatil afkar ing dalam pira-pira jurang pikiran. Akhirnya berpikir susah iki piye iki. Aku anake raja kok menjadi orang biasa, menjadi rakyat jelata. Akhirnya timbullah tekad. Tekad apa? Tekad untuk meninggalkan desa Karang Jambu. Fa kharaja nuli metu sapa lembu peteng mintil kal qaryati saking mengkono desa. Saihan khale wong kang mlanjang fil ardi ing dalem bumi. Hatta wasala hingga tumeka sapa lembu peteng ila jabalin maring gunung. Yuqalu kang diucapake lahu kedue jabal apa kadiang. Akhirnya keluar dari desa Karang Jambu. Berjalan terus sampai sebuah tempat. Sebuah gunung. Namanya Gunung Kadiang. Fatakhola. Apa yang dilakukan lembu peteng atau bundan kejawen di Gunung Kadiang tersebut? Fatakhola nuli kholwah utawa nyepi sapa lembu peteng.
Hunaka ing dalem mengkono panggonan maknane Jabal Kadiang. Wastaghalalan sibuk sapa lembu peteng biriyadhati kelawan riyadhah kelawan tirakat. Muadziban khale wong kang meloro biha kelawan riyadhah nafsahu ing awak dhewe ne lembu peteng. Bitaklili ta'am bentuk muadziban biha nafsah apa? Bitaklili ta'ami kelawan nyediakake mangan wa naksen lan yuda minal manami sangking turu. Rajian kale wong kang arep-arep bidalika kelawan mengkono riyadhah ayakuna ing yen to ana apa simamu amri ardi Jawa kendali perintah tanah Jawa iku biadi ing dalem tangane lembu peteng wa tahta qahrihi lan ing dalem ngisore perintahe kekuasaane lembu peteng wasal tonati tegese kekuasaane lembu peteng. Ini cita-cita luhur anjen anake raja. Lembu peteng punya cita-cita luhur ingin menjadi seorang raja. Ingin merubah nasib dari orang biasa menjadi seorang raja. Sebenarnya bukan orang biasa, hanya saja ia disingkirkan dari kerajaannya. Aslinya anake raja. Mergo krungu anake raja, ora trimo aku nek dadi rakyat biasa. Aku kudu dadi raja. Tanah Jawa itu harus ada dalam genggamanku. Ini sungguh cita-cita mulia, cita-cita tinggi. Mulane riyadhah tirakat ning gone gunung Kadiang. Falam yabrah nuri ora leren-leren. Sapa bondan kejawen utawa lembu peteng mukim hunaka ing dalem mengkono panggonan. Wa talalan suwe alihi ing ngatasé lembu peteng apa la amru perkara. Dadi tirakat tenggene napa namine Kadiang niki nggih suwe tenan. Riyadhah ning kono nggih suwe tenan. Hatta hatafa hingga pada suatu ketika suatu hari hingga napa jenenge nyuwara tanpa rupa bi kelawan bondan kejawen utawa lembu peteng apa hatifun hatif suara tanpa rupa. Datanglah hatif, datanglah bisikan yang berisi adidhab min hadal makan tegese lunga sira min hadal makani saking ninggalo iki panggonan. Bondan kejawen utawa lembu peteng kata hatif kamu harus meninggalkan tempat ini. Watlub syaikhan dan carilah guru min masyayikhi hadas zaman kang saking pira-pira gurune iki zaman. Bondan kejawen kalau kamu ingin berhasil kamu jangan melakukan riyadhah sendiri dengan pikiranmu sendiri. Kamu harus mencari guru yang mampu untuk membimbing spiritual kamu sehingga kamu mampu mencapai keberhasilan. Jadi ini pentingnya guru. Gak iso riyadhah dhewe tanpa bimbingan seorang guru, seorang murabbi, seorang pembimbing. Kemudian sarane hati faida wajatahu moko ing dalem nalikane wis nemu sirahu ing guru fastaghil mongko sibuk sira ketungkula sira bi khidmati kelawan nglayani guru. Kowe ya kudu tunduk karo guru, kebutuhane guru apa wae cepaki khidmah sing bener sing nurut. Iki pesane Hatif. Kamu harus khidmah kepada guru. Nek wis nemu guru kamu harus khidmah wadum lan nglanggeng ngono sira ala taati ing atase taate guru dan harus taat kepada guru tersebut. Jadi bondan kejawen mendapat bisikan. Ternyata apa yang dilakukan selama ini di Gunung Kadiang tidak membuahkan hasil. Kenapa tidak membuahkan hasil? Karena dilakukan tanpa bimbingan guru yang mampu menghantarkan, mampu mengarahkan. Fakharaja min dalikal makanin nazilan min qummatil jabali wallahu a'lamu bissawab.